Wilujeng dalu selamat malam Mbak Nanda Sari. Wilujeng dalu selamat malam Mas Akbar. Alhamdulillah lama tidak jumpa. Nggih. Kita dan saya dan Mbak Nanda dipertemukan di Desa Macanan. Nggih. Wonten dalemipun Bapa Suki. Bapa Suki. Bapa Suki, Suki niku wonten tegese Mas Akbar. Apakah arti dari Suki Mbak Nanda? Suniku sugih tresno sugih bondo sugih ngamale. Amin. Kiniku kinabulan napa ingkang dados gegayuhanipun. Wah, niku Bapa Suki. Bapa Suki. Suki menika menika sugih tresno marang keluargane, sugih bondo ya wis kelakon nimbali panjenengan. Sugih duit, sugih ngamal. Sugih ngamal. Anggone ibadah. Terus ki wau kinabulan menapa ingkang dadi panjangkane. Nggih, leres Mas Akbar. Nek kula niku Akbar. Akbar niku akhlake sabar. Lah niku golek-golekne. Alhamdulillah. Mbak Nanda Sari. Saya kira saya niki bertemu kalian panjenengan Mbak Nanda Sari niku kaping kalih nggih. 3 no. Kok 3? Ingkang winginane. Oh di podcast. Nah, maksudnya di panggung. Di panggung tasik. 2 kali nggih. Nggih, kapindho niki. Mbok menawi warga masyarakat Macanan ada yang belum kenal, ada pepatah tak kenal maka tak sayang. Nggih. Mbak Nanda Sari menika mijil saking pundi monggo? Saking Tulungagung sakmenika. Tulungagunge pundi Mbak Yu? Tulungagunge ngunut. Nate sowan mriko Mas Akbar. Dereng kula nek Tulungagung pernahe ngujang kalih Gunung Bulu. Lah dalah pados napa sang mriko? Anu numbalne Vektor niku lho. Kula nggih lebon ben laris sesabret. Kalau wingi nembe kalih Paku Datu nggih. Nggih, Kok mboten pinarak nggih kula. Oh nggih. Lah wedi kula nek panjenengan pas tampil. Kan saged WA. WA. Kula dereng gak kagungan nomor panjenengan. Lho bapak jenengan wonten ngoten. Nggih. Mangke anu mawon, WA kula lebokne WA jenengan. Napa nih? WA ku lebokno. Nggih, WA ku lebokno WA-mu. Nggih, ampun salah. Nomor WA niku lho. Nomor. Nggih. Wah. Ngaten niki nganu, Mbak Nanda menika kelahiran tahun pinten to Mbak jenengan niku? Kula 2003 Mas Akbar. 2003. Sik pantes ya. Menawi kula menika kelahiran tahun 1900. Kula anu Mbak Nanda khusus malam ini panjenengan jangan memanggil saya Mas ya. Lah napa? Romo. Romo. Yo. Lah kok suwepuh ajake. Mboten Mas mawon, aku yo menolak tua kok. Kula salut sekali Mas Akbar dalu niki saged sowan wonten Macanan niku luar biasa. Pamiarsane mboten kok namung saking pinisepuh. Nggih, tapi kebanyakan niku kawula-kawula muda. Wonten balita saged nabuh sakmenika nggih. Lho, napa nggih? Lah niki. Wow. Bayi lanjut usia niki. Nggih, niku stunting. Nek Mbak Nanda mau nyuwun sewu Mbak. Kelahiran tahun 2003. 2003. Berarti panjenengan menika sampun kula anggap kadidene adik kula piyambak. Nggih. Jenengan nggih kacang Mas kula piyambak. Ngaten niki karepen mboten salah penampa. Mergi nek wong liya percaya Mbak. Kula nganggep Mbak Nanda menika seperti adik kula, seperti saudara kandung saya sendiri. Mergi kula niku ngrumangsani, kula niku anak ragil. Oh nggih, kula nggih ragil. Wah, maksudnya anak ragil kan tidak mempunyai adik, gitu. Mila panjenengan pun kula anggap adik kula piyambak. Nek wong liyane percaya, nek Astabrata kuwi mboten percaya. Blas. Batene sapa-sapa kok dianggap adik-adike kok akeh men. Bar adike dipangan. Maksudnya dipangan suarane, dinikmati kabisane. Leres. Iya.
Iya. Tadi berangkat dari rumah jam berapa, Mbak? Kalau wau jam gangsal Mas Akbar sarene muacet ngapunten niki wau ora dirandha. Mboten napa-napa, penting sampeyan saged hadir di panggung Astabrata. Kula pun bombong, kula pun bungah, kula pun bahagia. Kula nggih bahagia. Iya. Sak menika menempuh sekolah dateng pundi, Mbak? Wonten Universitas Terbuka. Jurusanipun? Jurusan manajemen. Manajemen. Oh, manajemen. Oh, manajemen pun itu. mencakup sedanten mulai bisnis keuangan dan sedayanipun. Berarti panjenengan kalau sudah diwengku oleh kakung atau dinikahkan oleh seorang laki-laki, jika kuliahnya jurusan manajemen pasti pintar menata uang, memanage ekonomi suami itu Kan pintar. calon debt collector. Kok malah debt collector. Anu Mboten, ndonga napa mboten. Mbak Yu, Mbak Dik Nanja. Mbak Yu. Dik. Jarane adik, mane Mbak Yu. Dik. Nggih. Matur sembah nuwun saderengipun dumateng Bapak Suki sampun kepareng nimbali Mas Akbar sak rombonge. Rombongan. Mugi-mugi Rombongan. anggenipun kagungan. Rombongnya bakul bakso, piye Lah niki baksone. Oke. Kok ya oleh lah eneng kok. Dengane pripun? Nggih, mugi-mugi Bapak Suki dalasan sak keluarga tansah pinaringan kawilujengan kawidatan lan karaharyan, kecukupan sandang pangan lan papane ayem tentrem jenjem niskala nir ing sambikala. Amin. Semanten ugi ingkang sami rawuh wonten mriki kula dongaaken panjang yuswanipun. Amin. Pinaringan bagas kuarasan. Amin. Pinaringan rezeki ingkang kathah tur barokah. Amin. Tabungane kathah, kena kanggo mbangun omah, kena kanggo ragat sekolah, benjang kena munggah kaji menyang Mekah Madinah. Amin Allahumma. Amin. Priyaine cantik, gitu. Public speakingnya hebat. Wah, bejane sing besok sing duwe bojo, gitu. Degane krambil ijo, Bejane sing duwe kambil. Bejane sing duwe bojo. Oh, sing duwe bojo. Tegane kerambil gading, bejane sing iso nyanding. Nah. Guyon kalih melampah nggih, Mbak. Nggih Mas Akbar. Ya, menika wonten ingkang serat. nggih seseratan menika nyuwun menika kalih pangkur Semarangan menapa caping gunung monggo panjenengan ingkang sreg langkung rumiyin pundi. Pangkur Semarangan Kalih caping gunung dipun Caping bawani. gunung. Monggo ingkang sreg langkung rumiyin ingkang pundi. berarti Kembang Rawe. Duh, Kembang Rawe mengke. Oh, mboten nggih. Yo. Nggih, caping gunungnya Aku mawon. kok gemes wis-wis. Wow, apa itu? Caping gunung dipun bawani nggih. Nggih. Berarti ada yang genjleng. Jenengan. Lho. Oh. Dalang kok kon jembeng. Jengleng. Jembleng. Jengleng. Anu Nggih. Mas Vektor. Dari namanya itu pasti piantulnya dedeke niku mesti gagah prakoso nggih. Gagah prakusa gudeg wok simbar jojo pating Waduh. grantong otot Lah bebayune glimbu Masya Allah, ya Allah. Aku jendak sabar Mas, gek ndang ditimbali mau. Koyok bule persis. Persis bule Mas, pauting Jenengan mesti. madhep genteng riyen, kejutan. Madem mriko. Nggih no. Jendak mesti mboten ngapusi to? Mboten. Masalah ya ampun Mas Victor, ya ampun Mas Victor, gek Ayo. ndang rene yo Mas. Ya muga serampat sak rambahan wae to. Heeh, yo. Sampun apa dereng? Dereng. Oh, dereng. Ben joget serampat sik, Ya Mbak. ampun, teh ndak sabar, mesti piantune mesti gede gagah prakoso. Oke, Rio. Ora wong kangen iku dadi
pripun kaya bule ta? Masalah Mas, nemu ngenekan iki tempundi to jenengane. Kok iso nek ngarane iso kenekan lho. Wong yo gantenge imute kaya ngene to. Delok to, jenengan sawang. Jenengan nek nyawang aja kok kadowan, kok cedakan suwe-suwe kok nak muka. Sampeyan iki nganggo jarik apa nganggo rok sepan? Iki mau serbet. Malah serbet. Saliman to, saliman Mas Victor. Halim. Loh, Loh. Dita wong. Piye to? kok iso keliwatan nih lho. Orangnya di atas kok Sali. Halo. Ya ampun. Alah, tangkindung tangkindung, tangkindung tangkindung, tangkindung tangkindung. Kaya dakucan tenan. Niki Mas Victor, Mbak. Niki Mas Victor. Lho, niki kuliah, Mbak. Mbak. Oh, sak menten niki. Nggih, elek tanpa rupa ngaten niki nggih. Kuliah. Kuliah. Wonten pundi Mas Victor? Dek. Nah. Dek nggih. Dek mawon ten napa-napa. Dek Victor. Ya. Wonten pundi agenipun? Solo, Kakak. Hah? Solo. Solo. Krunguku mbolo. Ya ngeterne dalange iki, Mas. Ora tahu aku dolan bulu. Nggih. Semester pinten? 6. Oh, Semester 6. Oh, sami kalih kula. Jurusane napa, Mak? Mas Dik. Sorry. Iso mak. Iso mak. Kleru kok. Jurusane napa? Jurusane. Kula kuliahe ten ISI Surakarta. Oh, jurusan apa? Ayo jurusane ngerti ra sampean? Mesti bakul. Bakul togel ya. Ora ya. Jurusane napa? Jurusane ayo apa Mas? Sampean ngerti apa? Nek apa isi ku ya paling batik. Mudu. Keris. Hah? Nyapa nang keris? Musik. Kampus 1. Lah keris karo iki gedhi kerise lho. Keris sakmene lho. Nggo jimat. Musik. Musik? Bukan. Musik. Tasik sendret tasik. Hah, bukan. Bukan. Lah apa napa? Jurusane napa? Apa ayo? Nek ngene iki genah apa ayo? Oh, Teledek. Oh, keledek ngene kare. apa nek jurusan aja kuliah jurusane teledek. Keledek. Jurusane apa Mas Napa, Victor? Mas? Kados Mas Dalang. Lho. Dalang toh? Ya ampun, ndak sakmene dalang apa kuat dijekeprak. Lho. Lah ya dalang nek semene kotake ora kotak jajan lho. Dek ben kok kota amal Mas. Gua buki wong aku. Golek maling. Niki pedalangan, Mbak. Dalangan. Nggih saged dalang. Kulino to. Walah mesakne keprake. Ya keprake cilik ngono kae. Niki takon ngancani jenengan, Mbak. Jenengan bawa caping gunung sing jengleng Mas Niki. Victor. Ya Jajal. ampun. Dijengleng Mas Victor krasa apa ora? Pranggih namung keri. Oh, ram. Wah, lek cuwilike. Ora apa-apa cilik. Ora apa-apa, sing penting kan tenagane. Tenak tandange. Tenagane. Lah iya mau. Ya, iso- Bareng Mas Victor ngadeg kok ngrusak bokonge gitu. Lah iso. Tenan. Ah wedi nek natap. Samare lek kelungguhan lho ngene. Kursi kok. Ayo selindru. Nggih. Oh, ngeten niki dados bintang tamu lho teng pundi-pundi. Lho napa nggih? Nggih, dhewe ngenane mesti dadi bintang tamu terus dados napa niku nyakil. Macak cakil. Nggih. Bahaya. Ning mboten lucu belas. Pancen aku dagelan spesialis kobrong. Dadi ndak nek lucune blas. Mulai ya nekat. Oh alah. Kate dioneng-oneng golek pakan sak mlokane tek cakil. Apel. Gareng. Alah lah jan. Yo jajal, dijenggleng. Ngene menak. Saten. Iso tenan apa ora? Sesong. Tok ngono. Lek ora iso njaluk warah Mas Akbar dhisik. Walah kono sing mari aku kok. Oh, malahan. Dalange terlalu polos. Polos betul. Polone los ngono maksudnya. Piye polos apa? Polone los. Gendeng. Tak muda. Dalang kok dipolok-polok. Ya mboten Mas. Oh, mboten. Sae. Poloe mesti gawe kaos polo. No? Yes. Ya, terus ya. Saben bengi nyala Rong. Ya aku ki pemanasan. Aku sik menghayati Zol, ngene. ndak Wis ngeruduk ae. Zol, Masak. Sing lanang kok kudu ae. Aku nek rong ngene iki kudu tak pangan. Alah.
Apa iso diladeni tenan apa iso? Ora geduk. Ya kok disambung paralon apa ngono. Masaku. Kok ngancik-ancik sik kurang kok. Ya. Sok-sok neh nggawa egrang. Poh. Ben pas. Numpak engel. Ya. Nyawa Kok tinju ya? kona alah mek separo. Wah. Lek munter ngene rumangsane wis kaya bagus dhewe ngono to. Wis kaya damar wulan ngono apa piye? Nggih, aku damar lho. Damar oblik kowe iki. Cilik sentir. Iya. Oh mek separo ngono. Kurang dhuwur ngono ki. Separo piye? Jale kok kene. Ah, kok kene wis ya kene. Iya. Kok kene ben dhuwur. Ben krasa. Kurang dhuwur, kurang penonton gak ketok ya Mbak Danda ya, ndak di. Mboten nah sing mersane sing teng wingking Kuat. mboten ketawis. Ah, wis kokono. Nah, sampeyan Bu nggih nggih. Ya alah. Ngene sampeyan bayaran piro, Mas? 75. Foto. Mangan jobo. Yen mamajang mongkara Kok iso mak prok ngono tok gak iso marem to? Lah wis dhuwur iki. Hah? Wis dhuwur iki Mas. Jajal barang, tulung dada kok ora iso to? Ndak kok kene ngene, tulung dada. Tulung dada. Loh, kok iso kena balung? Aku roh Mas. Apa? Mergo nandhaki dhuwur. Oh. Mula iso natap. Oh, jajal momone Bu Parsinem, sinden pojok dhewe jajal. Tulung dada, Jale-jale. tulung dada, tulung dada. Wah, muni. Jodone iki. Ngono. Kok penak kono coba. Mbak Nanda, balik Mbak Nanda. Oh, alah. Wis kono, Mas. Iso ditambah kayak mau nguyuh arep entek lho. Wis kadung penak. Sama. Seger. Sampai terus nyapa kok kono iso. Penyebabe. Wis ombo. Hei, ombo pamikire. Pamikire. Pengalamane. Wawasane. Ya liyane Oh, barang. rumah saku. Cilik. Lanjut. Cilik wong sing ngerti ngonoan. Lah iya to, rusuh kowe iki. Aku sing marahi yoga-yoga. Tukang kendang lho sing. Ya. Kembang wae weton gunung ora penak Mas balik rono jale. Wah, iso marem to. Iso marem bisa kene. Ayo kono. Kene. Kabeh dijajali iki lho. Saya atas. Balik Mbak Nanda. Sama dasar jajal jalange, Mas. Poh, lah kok loro. Atas. Paling kena sikil mau. Kencretan. Masaku. Ya. Semprotak-protak. Pacita
Mas Victor. Pada dalu. Rasane piye? Wah, jan ndak krasa. Sing ndak krasa sing wedok. Sing aku no. Aku wis kadung ngoyo. Aku leh rugi lehku jamu. Walah, jambu. Jamu. Dapur jenglot kabeh. Kene-kene jamune ya ndok. Ndok apa? Ndok cecak. Ngono wis marem. Ya. Panas udan janjine piye mas janjine piye aja sung-sung aja mepet-mepet Ora. Ya. kok ngono mosok dalang kok ngono. Lah piye ta? Lah kene sing joget. Yo larase ki dipasne to. Iya ta. Ora. Malah Ya. panas udan Diudani. Hei. Kok sedudane lho. Udan. Oh, dan ya. diudani. Haling-haling. Awas. Iki nyakil iki ya mesti ya. Ora. Ora nyakil jaran malah kene. Yo. Oh, jaran. Wow, jaranan miniatur. Yo. Capek gunung. Warogo. Astagfirullah. Astagfirullah. Ya. Ya, jajal kaya ngopo jogete pedalangan iki. Ya. Oh, mboten sauto, dhewe ngene kados sauto to, Mas? Lah, wingi kok salto ki gak to? Kaku salto to. Salto mboten derek. Salto, Sauto. Salto. Sing di omah sapa Mas? Pak Suki. Pak, siap-siap ambulan nggih, Pak nggih. Wah, Ngapa kok ambiar? ya, salto. Nuruti Melek. nuruti kekasih hatimu lho, Mbak Nanda. Bisa lho. tak lakoni apapun untukmu sayang. Iya. Muka. Muka. Iya, yo. Mas. Salto. Ya lah. Wah, engko tibune rene lho. Oh, jalan tepuk tangan. Oh. Ancang-ancang donga. Wah, iya. Tepuk tangan. Tepuk tangan dulu. tepuk tangan. Oke. Oh, tepuk tangan. Tepuk tangan lagi. Tepuk tangan nek emang. Kapan? Saltomu kapan? Dinten Tepuk tangan. tepuk tangan terus. Oh, bariki. Kok guru nyolot tok? Kok guru nyolot tok lho? Lah piye to? Salto mubeng lho. Wah, ngene. Munyer. Omong ngene to. Lah kok guru nyulut ngono tok? Ayo, tak jaluke ngene. Ngene lah ya. Yo.
Kok sing Ora ngene? kesuwen iki. Lah jare ngene aku ngetute sampe. Awake lho. Kok iso to? awake kok nggur tangane Jare umpung. ngene kaya aku yo ngene yo. Lah mosok aku mbok nyontoni dalang jempalian. Ayo. Ora. Cerita. Aku ora pengen. Yo tenanan. Heeh, jajal ben Sing tenan. penonton keplok. Heeh. Setidaknya iki enek kelebihanmu. Ah, ngono lho. Yo. Oh, ngalih. Yo. Walah Wes. Tambahane apa? Pak Suki nyuwun cikrake, Pak. Telek apa piye? Jajal ditakoni kita mancing kita. Oh iki kesusupan. Kesusupan kok Kesurupan. kesurupan. Alah sakmene kaya kober kelebon. Heeh. Lho. Diapane kamu? Lah ngedeni kok Oh, ngedeni. malah wis rupane ngene. Mbah, jenengan sak Mbah. Mbah. Kalian Mbah sinten ngono? Iki lambene. Lam. Wis sak rai lambe kabeh. Mbah wilujeng dalu, Mbah. Dalu Niki kalian Mbah sinten? Darmo. Oh, Mbah Darmo. Oh, Mbah Darmo, Mbah Darmo. Mbah Darmo saking pundi Mbah Darmo sak menika? Soko ngarep kali. Oh, ngarep kali. Teng mriki teng napa kok ngleboni Mas Victor sak menika? Aku mau rene mung nonton wayang. Nonton wayang terus. Iya. Yo. Ndak ser metu, Mbah. Ndak ser metu, Mbah. Tokno to. Iki lek ngetokne. Piye maksude? Ora usah kanggo kowe aku iso. Lek ngetokne piye, Mbah? Mbah Darmo. Kowe yen pengen ngetokne aku sangka bocah iki, Heeh. kudu enek sajene. Oh, Sajen. sajene napa, Mbah? Ya umume sajen iki apa mosok raro. Gedang, Moh, rokok. wegah. Kambil. Oh, talen dhewe. Lah apa nyuwun Guyugane apa? tak Duit no. duit. Duwite sapa? Duite sing di omah. Oh, iki demit. Demet tok dremis e lho. Sampe ser mulih apa ora iki cah iki? Iya, malah ngancam Oh, Yo, malah ngancam. jajal soponen Pak Suki. Pak Suki soponen Pak Suki. Wonten apa mboten nek mboten Di sini, nggih Oma. kersane mboten napa-napa. Heeh. Pak Suki jajal soponen met. Suki, kene Suki. Lho kok juangkar to iki? Hei, kok iso jangkar iki lho. Ora oleh ngono kuwi. Demet tok. Pak Suki kene. Oh, Pak Suki tesih lenggah mboten nggih? Ki nek ora digambu ya Pak Suki ra iso iki. Pak Suki nyuwun tulung, Pak. Iki nek ora ditokne bar jam 5 lho. Aja to. Mesakne Pak pun ringkih niki, Pak. Di. Enek ora wonge, nek renek tak sangonane sik. Oh, jenengan tambeli riyen. Tak tambeli sik. Oh iya, kene Mas. Heeh. Nggih. Kono. Yo. Oh, demet tok roh perkara duit iki lho. Duit ya. Duit to Mang Dik Nanda. Njaluk duit to? Nggih. Heeh. Wis ki ya. Nah. Nule kurang. Piye? Nole kurang iki. Demet tok roh nol barang lho. Iki gur 1000. Piro? Gur 1000. Njalukmu piro? 100. Iya. Kerenge demet tok kereng men iki lho. Ya. Pak Suki tambahi. Kok dremis. Rekes. Wes kuwi. Balik ya. Wes, Dang, kono. Jajal. Iki wis balik apa sik anu iki? Oh, metu arep metu iki. Heeh. Gandose ketok gandose. Metu lah ketok. Gandose.
Kaya bonsai ngono to. Wes iki metu iki. Wes. Iso kaya bonsai. Lah ya kaya bonsai lho. Alah. Wes. Iki Mas Victor apa Mbah Darma? Aku Victor. Oh ya. Ya digosekno blangkone Victor. Loh, mboten usah, Pak. Mboten usah, mboten usah. Alah, iki yo dilemis sing nyapa to. Lah mau wis balik. Lah wis bali mbok tampani lho. Ya wis mau aku nae. Ora. Makasih, Pak. Alah. Oh, nambahi. Oh, tak kira nambahi. Apa ning guri kuwi ngono. Ora kira nek nambahi kok rene kok. Ya terusnya ya Mas Victor. Nggih. Nyapon meh. Jupuk blangkon. Oh, jupuk blangkon. Oh, diblangkoni karo ora ya padha eleke. Rok. Hah? Kualik. Sok walik lho. Masa pentolane ning ngarep. Duh. Masalah. Jare kualik. Oh ya ora ngono kuwi. Tapi ta? Ujure kualik. Lah. Jan kaya bandar dadu kalah. Masak. Kaya dukun. Ya diterusne Mas Victor. Mas. Heeh, kon di mawon. Nadyan. Nadyan. Heeh. Nadyan watan sarata Ya terus nih kok didangdut nih ya. Lanjut Mbak Nanda. Sekara bisa gunung desa
Yuk ditelaske. Sekar bisa gunung desa Terima kasih Mbak Nanda, duduk dulu Mas Victor matur nuwun. Ya.